Duh wong ayu. Kan karo leyeh-leyeh. Sing ayu sapa iki? Kula no. Pepujane ngati. Sebu, Pak. Dadi pengen bobok, Pak. Ngantuk. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa mong aku dewi duh dewa Jawa kapan katakan cecer anggung ayu umpama no ikunah kodok tanpa perahu saset darat ing pepetri ngidam sari Banun Pak Ustad. Ini Pak Ustad tong nggih. Ustad mangsane. Pak Ustadte uro-uro. Oke, siang-siang omasna kumis sehat selalu. Upama sliramu sakar melati. Aku kumbang edam sari. Aku kan bakal ngelewati sinak selintang eluku sempurna janji prasetya negati tansa ku manteng netra rinasa geroso rasa negriya monggo bu wong ayu
bali alakai lintang iblaku monggo Pak Kalimin. Umpama seliramu sekar melati, aku kumbang di dalam sari. Rasa jagat raya kali ngono awukilan samudra menika mungkin nyuwun dipun bablasaken teteng sing tresno. Kagem juragan sayur Mas Darman bertanyonya. Nalika nindra ing dalu atiku lan lamun sira wong ayu. Nanti mati ora bakal lali alakai lintang iblaku Bang Baimen sejum siang Omas Nakumi kebanduan Pak Ustaz Om Jendawya. Yen sinawang katane terang sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ora nandang uyuh. Terima kasih.
sinawang katon netro sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkung lengkung sapa wong sing ora nandang uyuh omas no. Pamujiku wong ayu uga sliramu ra bakal lali nadyan selintu tresnamu bakal tak tunggu.
si Cuman. Asik. Asik. Om Kir.
lali janjine riyen, bar lali janjine iki jeng miring. Yo, kelangane Bu Win iki. Mas Adi semu. Nggih, Dik Adi semu. Iya, yuk podang kuning. Lali janjine podang kuning. Kijing miring, yuk, kayak sacet sacet. Jan-jane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyubriani ati kusu pasat kondur seneng yen seliramu malah gandeng priyo liyo podang kuning yo diamen.